jan sedaya Dipun dikasih lho. sawer matur Dipun sedanipun, sawer. mugi berkah barokah. Amin. Nggih, amin. Pripun? Oh, ajeng ngomong sethithik oh nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Saya perkenalkan saya alumni SMK Pangudi Luhur tahun 9293 Wah, tepuk tangan dulu, Pak. Sinten Wah, luar menika biasa. pangapunten, Kalian Pak? Bapak sinten? dengan Bapak Suyono. Kemarin dulunya itu jurusan teknik bangunan. Oh nggih. Selamat untuk SMK Pangudi Luhur. Semoga semakin jaya Amin. dan Amin. sekaligus untuk Amin. membuat generasi-generasi yang jenius. Terima kasih. Matur Nggih, sembah nuwun, matur suwun, Pak Bapak. Suyono. Nggih. Nggih. Alumnus, Mbak. Alumnus. Sukses. Sukses. Nyawer. Lah yo ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora kaya bakule telo mau. Kok yo piye to? Iku yo nyawere wong ki Ku yo dhewe. nyawer kowe iki. Yo nyawer Nggih. yo Mas Gading. Nggih. Indis ekonomi lho. Nggih. Kono ekonomi bupras entuk pirang-pirang atus 2.000 lho aku. Yo kan dhewe-dhewe ana Dhewe telu. rezekine wong ki dhewe-dhewe. Lah. 2.000 tak Ora kayak kena nesu-nesu kok. tak kayak Agnes yo gelem ya Nes, ora apa. Lho ngene iki pira-pira alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Siti oke Nggih. disyukuri. Nah, Ya ora biasane ngene ya aku akeh kok 2.000 ngono lho. Utang ndi mau utang ya. Wis tak tandai ya. Gak aku 50.000. Wong bapake mau 100 kok arep 50 paling ora 200 aku gelem. Kok njuk petung ora. Menika sama Mas Sampun Mas Gading. Gading dawuh lagi apa? Tahu apa lagi? nah niki wau sik nyawiji niki wau Mbak Elisa yang menyanyikan. Oh, nggih. Nggih. Garapane kanca-kanca piye? Pripun garapane? Sampun, Mugo nyawiji. nyawiji. Mugo Nggih, muga nyawiji. nyawiji. Sik. Woi, Itu Udu. lagune Mbak Lintang sama Mas Gading ya? Oh, Lintang Kairo. Nggih. Nggih, Lagune nggih. niku. Derek saged kula. Mas Derek Gading saged. bisa. Aku lagi pun lali niku. Ya mangke Oh dipun iya gantos. belum. Nggih, Nanti ganti digantos, ya. nggih. Belajar dulu aku. Nggih. Nggih. Tes enten apa mau? Niki lagu penutup dalam libukan nggih. Nggih. Mbak Bila nggih, mangke penutup. lagu-lagu ingkang dereng dipun pinangkani wonten Gara-gara Goro-goro. adegan goro-goro Nggih, karena dipun niki pinangani nggih wonten dipun suwun goro-goro malih. anu nyuwune napa nggih bubare rada gasih. Oh nggih. Lakone yo ben jangkep Mbak Nggih. Tatin. Nggih. Ya, ninggal katesan Mbak Cimu. Kita persilahkan. Ya, kita persilakan lagi. Ini ben Kabeh dodan. ora? Hah? Mau Kabeh semuanya apa satu?